Dibagai lo Mas Bodan, Pak Bro. Telontah ora nyereti. Apa meneh diulu. Jos, jos. Mbah Udrik, telon iku ya dipamah apa ora? Apa dipamah? Oh, tak kerek dulu. Pak Bro iki ana sik golek beracun lho. Lah kuwi telo demir. Mboten sah dioncaki Bapak Bro. Mboten sah nggih. Lah nggih. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku tanpa sliramu ra krasa aku kudu sabat karo sapa dirahapi Pak Bro. Kang setia satu tenteni ngerti saelengku thank you.
sakjroning atiku. Yo. Oi, ya, delik nak dewe, delik nak dewe.
dhewe. Yo. Aja kono ta, Bapak. Yo. Tos. Mawar biru. Maksudnya mawar biru ngono piye? Mawar biru apa biru konoan kuwi? Kuwi masamu ya mawar biru lho. Eleh kayamu. Iya. Jan. Dapat atiyo. Alah, lha kuwi sing abang malan. Lah dalah. Bapak Bro, mungkin nek ora tidur mawas ditenono. Apa mawar biru? Oh, kenten ge nyawer, Mbak. Matur suwun. Wah, baik hati sekali Mas Bondan, terima kasih ya. Oh, ternyata Mas Bondan ki anu solidaritas ning kawan Jan. Tos. Juga tadi sih. Dolanan lampu hey. Dumete sing waspatu ora teko rasane ngatiku ninggalake seliramu damatku tarasakatones aku yombo awe rasane ngatiku nikalake Hey.
to Mas Bondan. Muga-muga rezekine tambah kathah, jobe tambah lancar. Amin. Wekasan mung walengku. Piye? To ganjel to ganjel to ngono? Ganjel to ganjel. Wekasan mung walengku. Set on.